Tutorial makane wedhus disambi momong. Nah, sikuk sukete. Dikeke wedhuse ngene iki. Wes. Dadalah. Iki sing dimomong iki. Nah, sing dimomong sisan dipakake wedhus ya ta. Nah. Dik. Mbak ben maem duduk, Mbak ben maem ae. Mbak biar maem. Nah, sing dimong seneng, sing dipakani warak ya ta. Nah, dicarane ngono kuwi lho. Oke.